Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lare-lare kelas setunggal. Alhamdulillah kepanggih malih kalian Miss Rini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Inggih lare-lare kala wingi pertemuan kaping 14 lare-lare sampun sinau materi piranti pasinaon. Wonten ing pertemuan kaping 15 dinten menika lare-lare badhe sinau materi nerasaken nggih, nerasaken piranti. Nek wingi piranti pasinaon, sak menika lare-lare badhe sinau piranti urip ing padinan. Nah, piranti menika menapa? Kala wingi sampun nggih dipun jelasaken piranti menika alat, urip menika hidup, hidup urip ing padinan di setiap hari. Dados piranti urip ing padinan menika peralatan ingkang digunakake ing saben dinane. Dadi alat-alat sing digunakake saben dina, alat yang digunakan dalam kehidupan sehari-hari. Menika nggih. Nah, menapa to contonipun peralatan ingkang digunakake dalam kehidupan sehari-hari menika menapa, Miss? Menika wonten 10 utawa sedasa piranti urip ing padinan. Contone, bocah-bocah mesti wis ngerti. Sampun priksa nggih, menika napa? Nah, menika naminipun piring. Piring menika ajang utawa alas. Alas kangge maem utawi kangge dahar. Ajang kanggo maem utawa kanggo dahar utawa alas untuk makan. Nah, menika piring. Sami mungkin bahasa Indonesia ugi piring nggih, mungkin nggih. Nggih, lajeng wonten menika gelas. Gelas menika piranti kangge ngombe utawa ngunjuk. Menika gelas nggih. Wonten melih Miss anu wonten gandelane menika gelas ingkang wonten gandelane wonten mriki menika lho Miss nggih, menika wonten ugi cangkir nggih wonten. Nah, menika contohipun Miss Rini gelas. Lajeng kagem maem ugi gathukane kalih piring. Menika sendok. Nggih, nah sendok menika biasane ugi wonten rencangipun ana kancane. Napa Miss? Garpu. Nggih, nek wong Jawa ngarani sendok porok. Nggih, menika wonten kancane sendok garpu, naming niki namung setunggal kemawon sendok. Nggih. Lajeng sak lajengipun wonten, nah menika lare-lare sering ngrewangi ibu napa mboten? Nyapu, kangge nyapu menika menika wonten sapu duk. Sapu duk menika kangge nyapu ing jogan. Jogan menika lantai. Dadi sapu duk menika kangge nyapu wonten ing jeron omah utawa ing jogan di lantai. Nah, menika Miss nek kagem nyapu njaba nyapu lemah entuk apa ora Miss? Ya entuk, nanging mengko iki duke iki iso gedebel lemah iso reget nggih ta. Nah, meniki kangge nyapu jogan utawa nyapu ning jero omah. Nek nggo nyapu ning jaba, nyapu latar, nyapu lemah ana meneh jenengane sapu sodo. Nah, sapu sodo kuwi basa Indonesiane sapu lidi. Nah, digawe saka biting blarak ya. Blarak kuwi ana bitinge. Nah, bitinge niki di 6 jadi 1 seperti ini jadi sapu sodo digunakake kanggo nyapu latar utawa nyapu ning lemah niki nganggo sapu sodo. Nah, lajeng iki ana gambar apa Miss? Kok gambar wajah ana apa iki? Masak. Nah, nek masak kuwi nganggo piranti apa bocah-bocah? Nah, iki nganggo kompor. Nggih, sak menika sampun ngagem kompor. Nek jaman biyen isih nganggo keren. Mungkin bocah-bocah dereng preksa, dereng ngerti keren iki kaya apa. Nah, sak niki wis jaman modern nggunakake
kompor kanggo piranti kanggo masak. Iki kebutuhan sehari-hari nggih. Mboten meng masak nis, iso uga kanggo nggodhog banyu ya bisa nggih. Mboten meng nggih masak nggih, kagem nggodhog banyu nggih saged. Lajeng sakbare menika wonten niki meja kursi. Menika wonten kagem lenggah menawi wonten dayoh, ugi saged menawi keluarga kumpul menika ugi saged wonten ing ruang tamu menapa ruang keluarga menika wonten meja kursi nggih. Lajeng menika wonten piranti malih menika ugi penting, menika lemari. Lemari menika gunane kanggo nyimpen sandangan gitu, sandangane bocah-bocah utawa sandangane keluarga bocah-bocah menika disimpen wonten ing lemari supaya rapi nggih. Nah, lajeng menika wonten nah bocah-bocah nek bobok utawi turu menapa sare nggih wonten ing dipan. Dipan menika tempat tidur. Nah, menika wonten kasur, menawi kagungan kasur, agem kasur, menawi mboten wonten nggih, langsung dipan nggih saged. Nis, saya kalau tidur enggak pakai dipan nis, langsung di kasur. Bisa saged nggih, sak menika sampun wonten spring bed nggih, tambah empuk nggih ta. Nah, menika dipan. Betul lare-lare niki. Nah, terakhir menika wonten niki TV. Nah, TV niku gunane kanggem hiburan nggih, hiburan, nonton hiburan. Ana sik seneng nyanyi, ana sik seneng napa kartun, misalnya film kartun nggih to. Nggih, wonten sing seneng napa siaran ketoprak umpamanipun. Nah, menika saged ningali saking TV. Menika biasane lare-lare nek kesel sayah kangge hiburan nonton TV. Nah, dibaleni malih nggih lare-lare 10 piranti urip ing padinan. Coba wau wonten piring, wonten gelas, wonten sendok, lajeng wonten sapu duk kanggo nyapu juben utawa ning jero omah. Sapu sodo. Iki sapu lidi kanggo nyapu ning njaba latar utawa lemah. Kompor kanggo masak. Lajeng wonten meja kursi, lemari, dipan lan TV. Nah, menika wau lare-lare piranti urip ing padinan. Saben dina lare-lare ketemu karo barang-barang iki, sudah tidak asing lagi, nggih, sudah paham mestinipun nggih. Nah, menika saking misrini mangke dipun baleni malih menawi dereng jelas iki mau jenenge apa lali, diputer-puter malih video ini pun saking misrini. Ngoten nggih lare-lare saking misrini wonten worksheet, wonten tugas ingkang sampun kabagi rikala pengambilan lesson kit. Mangke gunting tempel stiker. Digunting lajeng ditempel wonten ing katerangan ingkang trep sesuai kolom-kolomnya. Ngoten nggih lare-lare tugas saking misrini menika. Sugeng sinau lare-lare, sugeng ngayahi tugas saking misrini cekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.